ning sing dikersake sing dalang sepuh lah sing dipatah aku meneh iya terus ana susulan meneh gandeng wingi Pak Zaroni telepon aku golek bintang tamu ki ora oleh karo Mbak Elisa ya wis padha isi Mbah Waluya karo Mbak Suhin ya wis isi Mbah Baut karo Mbak Niken ya wis isi Gareng Wonosobo ya wis isi lah terus dirembuk nek upamane nang kene Mas Gading ditampilke sisan piye ayo malahane malah apik ya mula iki anakku Gading iki pancen aku didhawuhi nggon wigati tegese nggon jejer tekan limbukan pancen aku sing didhawuhi terus anakku Gading mengko bagian sabetan bar limbukan tekan ngarepe goro-goro terus ana susulan meneh gandeng iki putuku utawa iki Mbak Lintang Kairo ki sesuk bengi kuwi tanggal 21 ki dilalah pas bintang tamu ning daerah Pocong Ukir Sari heeh rene Mbak Lintang Kairo karo warga laras ya caket karo Mas Gading ya caket mula dirembuki sisan sing biasane kuwi hargane semene khusus dienggo Trimanunggal Mbak Lintang Kairo ya separuh harga iya iki ya mergo saka gedene srawunge Mas Zahroni ya mula ya awak dhewe sing penting nang kene nderek memuji anane diadani merti dusun Trimanunggal iki Jaten Manukan lan Kunden iki sing disuwun ya nok ya muga-muga taun sing bakal lumaku iki kabeh kebak berkah sing padha among tani ya padha wekel nggone pangulan tetanen pokoke kabeh pinaringan rejeki ingkang linangkung lan para warga uga padha sengkut gumregut nggone tumandang karya lan warga sing lenggah ana ing Trimanunggal kene kabeh pinaringan kabagas warasan ya lan utamane para among tani muga-muga didohna saka suker sakit didohna saka oma wereng utamane nang kene mau aku dikandhani karo Mas Yaroni jare kene iki tetandurane sok diserang karo oma tikus muga-muga anane diadani merti dusun kabeh melu nyuwun muga-muga terus ilang oma wereng kuwi ya lan sing baku meneh kerukunan guyub rukun gotong royong bandol rompol kudu tansah dijaga muga-muga bisa andhayanana kaberkahan kaendahan kabagyan lan kanugrahan tumraping warga Trimanunggal Jaten Manukan Kunden desane Sayareja sukses selalu ya wis iki wis diaturake kabeh nek wis diaturake kabeh merga iki sing baku awak dhewe ngaturake lagon-lagon wong request wah akeh tenan iki request ya aku arep munggah wis diwilengi nganggo pirang-pirang layang mongko wis ana layang papat iki kendel kabeh iki iya diwacake mboko sithik mengko ndakne gelo sing ngersake ya sing layang kesiji bapak-bapak RT Trimanunggal nyuwun gerajakan Banyuwangi Mbak Lintang Kairo kalian Mbak Anting ya terus ana meneh bapak-bapak among tamu nyuwun pepiling Mbak Lintang Kairo iki ya layang loro iki menganggo suwekan tilas apa ya kendel ana meneh layang meneh kendel meneh tulisane cilik-cilik nyuwun fragmen ketoprak Roro Jonggrang wah peran Bandung Bondowoso Kikiswan peran putri Anting Lambangsih terus ingkang dados ibu utawa emban Ibu Prastiwi saking dukuh Jaten Bapak Franky Yoga Anggara iki dukuhe kok ya kendel banget iki ya wan elok tenan pokoke mbok menawa wis nyawer ning langsung karo Kikiswan dadi ora liwat aku nek liwat aku mesti tak korupsi wah iki saka pemuda iki ya dawa banget iki pemuda Ikareja nyuwun siji Liwung Bu Prastiwi loro ande tak terpisah loro sinarengan meneh ana meneh ayang-ayang terus tombo kangen memanikmu saking parkiran meneh saking parkiran tak berdaya terus katresnan sejati asmara nula salahmu sendiri rindunya hatiku rewangan ana meneh rewang lestari gubuk asmara lali janjine caping gunung kerinduan segara madu dadi wayangan bengi pokoke nembang terus iya nek kira-kira ora iso dipinangkani ya kon nyetel kaset wae akeh banget iki
Ya, mula iki dienggo lagu pambuka iki gandeng panjenengane luwih utamane iki panitia ngersake nyuwun lagon pepeling Mbak Lintang Kairo gandeng ya iki dibantu karo Mbak Lintang Kairo supaya jumeneng mongko iki ana request khusus Mbak Lintang Kairo karo Mas Gading mengko ana request panjenengane Mas Gading karo Mbak Lintang Kairo arep duet ya kuwi Sampai Inte. Ya Sampai Inte kuwi lagu romantis mula nembang mengko sing romantis iki mengko Gading karo Kairo kuwi Sampai Inte ya mengko nggon fragmen kuwi mengko Sampai Gila. Nah wis menang. Nggih sugeng dalu Bapak. Inggih sugeng dalu. Kok panjenengan kok salim rumiyin. Oh, ketoke mau wis salim ya salim. Oh, nggih salim malih Bapak. Aduh jan. Wah ya nek isih enom ki tangale halus. Mila to Bapak. Nggih. Nggih. Nembe sepisan menika nggih. Nembe sepindah menika kepanggih panjenengan. Biyen ketemu nalika semana panjenengan isih cilik banget. Oh nggih. Pak Senonak ora kleru biyen almarhum Bapak. Nggih, ten Blitar napa ten Pundi nggih? Datang Blitar nate. Blitar. Terus datang Gresik Surabaya. Panjenengan kok nek ngundang kula kok Bapak? Lah pripun? Lah kuwi tak critani. Kedahe pripun? Almarhum Pak Seno kae arepa umure tuwa kono kacek setahun ning secara alur kae pernahe ponakanku dadi nek nyebut aku muni Pak Lek. Mas Gading nek nyebut aku muni Mbah Geter. Mula panjenengan nek nyebut karo aku Simbah. Eyang. Oh Eyang, nggih. Nggih Eyang. Grandfather. Grandfather together. Grandfather. Nggih, Bapak, alhamdulillah sak menika sowan dateng desa pundi desa Jaten nggih. Trimanunggal. Oh. Tri kuwi telu, manunggal ki siji, telu-telune ngatunggal. Oh. Telung desa dadi telung. 3 desa jadi satu. Siji. Nggih. Jaten. Kedua Manukan, sing kaping telu Kunden. Niku kok rada-rada ngoten to namine, Pak? Kok rada piye? Jaten. Maksudku Manukan ki penduduke lanang kabeh ngono. Lah nggih lek kedahe ngoten. Ya ora ming jeneng kuwi ya. Nggih, Manukan kalih setunggale wau desa Kunden. Wah nggih alhamdulillah dados tunggal tumplek-blek dateng mriki nggih Bapak. Oh nggih, mriki menika nganu kok Mbak Kairo patut diatungi jempol. Wah nggih, istimewa luar biasa sekali. Wong nyatane kula lan panjenengan lan rencang-rencang sadurunge awak dhewe sowan nang kene. Wah, sing ngamong tamu ya wis padha samapta, tur ya busana Jawa kabeh. Leres sanget. Terus sing padha jagong ya padha rawuh, tur ya tertib kabeh lho. Nggih. Luar biasa sekali. Ini mbak-mbak peladennya juga pakai kebaya nggih Bapak. Mas-masnya juga. Mas Sinoman. Nggih. Nggih ugi ngaturaken kagem Bapak Kepala Dusun. Pak Duko. Pak Duko. Pak Duko. Oh, Bapak Duko nggih. Sugeng dalu Bapak. Nggih. Pak Duko ki sing daleme mau dienggo transit mau ki daleme Pak Duko. Oh, wow nggih. Pak Franky juga Anggara. Nggih, masih muda orangnya. Muda. Nggih, semoga buat Tri Manunggal. Nggih, Manunggal desa menika nggih Bapak. Nggih. Metri Dusun. Metri Dusun utawa Merti Desa. Merti Dusun. Nggih, semoga sak bibare Merti Dusun sedaya warga masyarakatnya sehat selalu, panjang umur, barokah lancar rezekinipun, ora lokak ning malah kebak nggih Bapak. Amin. Tinebehna saking Sengkala lan Rubeda. Jan, saiki wis pinter banget e. Mbiyen mongko Pripun? jane saiki panjenengan kelas pira? Kelas tunggal SMA. SMA. Nggih. Wonten SMA 1 Puncu. Pucung niku daerah mana? Daerah Kediri. Oh, daerah Kediri Jawa Timur nggih? Nggih. Oh, kelas besok kuliah. Kuliah. Badhe wonten pundi? Rencana. Datang Jogja mriki pareng Bapak. Oh, Jogja mriki. Wah, nyenengke berarti sesuk insyaallah iso ketemu meneh. Amin. Heeh. Yo, caos panglipur iki pamundutan akeh banget no. Panjenengan iki di apa iki disuni supaya
bawa dandang gula rukun Islam mengko tibake pepeling. Nggih. Nah. Nggih. Nggih, dandang gula nggih. Nggih. Dinggo lagu pambuka. Nano neno. Ben dinikmati suarane. Rukun Islam ing lima pan iki. Wah, sasake Mbak Lintang Karo ki pancen yo laris tenan wong suarane nganti Nggih ngapunten Bapak. Ning panjenengan nganu kok tak adungi jempol. Saking senenge arep sowan ning Trimanunggal ki panjenengan le sowan mriki wae mruput esuk pun dugi mriki nggih. Sampun. Wah, nginep tengene Pak Jaroni wae nggih. Nggih wau pagi sampun dateng dalemipun Bapak Jaroni nggih leres. Jan nyenengke. Ayo nok lanjut nok. Katindakno mring prasarama Neno aja nganti ditinggalke. Neno Rukun Islam pon niki sahadate kang angka siji. Kang kapindho salat dene kang ketelu. yo iki kejaba layang-layang yo sing liwat WA yo akeh nok. Nggih. Dipinangkani mboko siji. Nggih lewat HP wonten, lewat Nggih. surat wonten. Ya wis pokoke kudu diratani mengko. Nggih. Ya lanjut. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji. Nonano Rukun Islam sampurna. Matur nuwun Mbak Lintang, iki sadurunge diaturake lelagon tak macake WA-ne saka pepundenku, saka sapa seneng. Saka panjenengane Pak Sabto Saroso ki anggota dewan iki mbiyen ya Lurah Sendang Sari kene. Ya. Iki WA nderek wungon mirsani wayang mugi tansah kalis ing rubeda ngantos tancep kayon benjang. Amin. Nderek tumut mangayu bagya kagem warga Jaten Kunden Manukan mugi tansah pinaringan kabegjan lan kawilujengan. Ngapunten mboten saged nderek langsung mirsani nembe ngayahi jejiban negari. Nyuwun sinom nyamat kagem sedaya ingkang rawuh Pak Penewu, Mas Lurah lan sedaya kemawon saking Pak Sabto Saroso. Nggih, mangke dipun pinangkani monggo setunggal. Nggih. Monggo Mbak Lintang Kairo dilagokke pepiling monggo Mas. La ilaha illallah Muhammadur Rasul
kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah syukur luhur lan asal salat saya tingadake tindak mungkar arep lan bisa cangkepe prayogane ditambah salat sunai aja sembana iku perintah agama ngelingono ning donya mung setila sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga tansah dielingke wis wanjine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati jaga ing agama bang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sampurna yen berjamaah syukur luhur lan asal salat saya tingadake tindak mungkar arep lan bisa cangkepe prayogane ditambah salat sunai aja sembana iku perintah agama ngelingono ning donya mung setila sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepingin besok munggah suwarga ya wis diaturake dienggo buka rasa Nggih. karo dienggo lagu pembuka nggih Bapak lah niki panjenengan mumpung isih nang kene aku wingi di WA karo admin Warga Laras Mas Nggih. Gun nek panjenengan jare arep ngersake duet karo Mas Gading nggih lagune Sampai Intai sampai inteng Monggo Nggih, lagu- niki Mas Gading hafal napa mboten wingi wis WA karo aku mongso Ah, wingi wis WA karo aku rak dipasrahe karo Mas Gun nggih Pak niki Lintang Kairo karo Mas Gading arep duet Sampai Intai kira-kira saged nulis notasine mboten beres mak tak tuliske notasine nggih ning gandeng lagu Sampai Intai kuwi lagu sing romantis nggih Mas Gading karo panjenengan ya aja tido-tido mengko le nembang ya karo sing romantis nggih siap sing Pak. ekspresi Ayo, Mas upamane pripun upamane kaya Mas Gading duh Intai terus sampean apa Apa? kok sampai ngene karo gandeng Kualik, tangan Pak, niku, oh Pak. balik ya Nggih. Ah, iya. aku pancen seneng tak balik kok ya. Sampene dadi jalare pripun niku Pak? Ayo Mas Gading disebut yang disesak neng neng nong neng ayo Mas Gading nyerak rene dijemput Mbak Ayo Mas Gading ayo dijemput kesini Mas Gading dijemput digandeng Ayo Mas Gading ya Ayo Mas Yeah. joget Mas
Gading. Pokoke rasa isin-isin. Nggih, Mbah. Sapa ngerti pengedikane almarhum Bapak biyen lumusi. Biyen nalika samono panjenengan ya isih cilik, biyen ya melu Mbak Lintang karo biyen ya melu. Sesuk nek ana rejaning jaman mbok menawa Lintang karo sesuk iso dadi judune anakku barang mbok menawa lho. Mula kok njaluk lagu Sampai Inte. Nggih. Kudu Mas Gading iso ngimbangi lagu Sampai Inte iki romantis lho. Iya, Nek dikit-dikit digandeng aja, tangane ya Mas. manut. Heeh, lagunya dikit-dikit aja. Dikit-dikit kepiye? Ya maksudnya Aku ora nggak seneng usah- nek dikit-dikit. Lah senenge piye? Ora apa-apa. Iki lagu Sampai Inte iki lagu Cina. Le omong-omongan nek iso ya cara Cina. Ya ora kok ya. Pokoke sing romantis. Wong lagu niki tentang katresnan. Nah, Apa kowe tresno aku terus Gading mangsuli donya akhirat tresno. Ya. Aku lali ya, Mbah. Ora wong wingi tak bantuin ya nanti. Oke. Nanti liriknya tak bantuin Mas Gading nyanyi ya. Nggih. wong kuwi nganti ana sing nyawer apa kuwi jenenge Mas Janu. Oh nggih niki wau. Kuwi Mbak dipendet, Mbak. Saking saking dibacakan. Ini untuk Ki Gading Pawukir Ah. dari Positif Fiber. Vibes. Apa? Oh vibes. Tapi tulisannya R. kok. Ana meneh kuwi Ini saka juga sapa? Lintang Kairo untuk Lintang Kairo dari yang sama. Ah, Ini terima kasih ya. Semoga sehat selalu, lancar rezekinya. Selalu mensupport saya sama Mas Gading. Terima Amin. kasih. Nah, terus kuwi Iki untuk siapa? Dari siapa? untuk Ki Geter. Panjenengan ki diparingi niki. Waduh matur nuwun, matur nuwun. Terima kasih. Wah, apa iki? Wah, duit karo kopi kapal api. Wah, iki jenengan mboten ngantuk niku Au, seminggu. iki sing penting duwite tak jukuk, kopine mongso borong. Tak ngono. Nya, kopine nya. Ada lagi, Bapak. Heeh. Oh ya, terima kasih. kesehatan niki, Mbak. Bukakno, Mas. Minta tolong. Sik, berapa? Kuwi untuk Ki Geter apa untuk Ki Gading kuwi? Heeh. Ya, Ayo didepke rono ben disut. pegang, Mas. Ya. Oh, kualik, Mas. Oh, ini. Semoga sukses dan rukun selalu Mas Gading, Mbak Lintang. Terima kasih Matur Lintang sembah nuwun. Lintang Pawukir fans. Wah, Lintang Pawukir kok. Terus sik Itu niku apa Mas yang itu, Mas? Yang ini untuk Ki Geter. kagem yoga. Wah. Ora ding ora, padha tulisane. Wah, sama. Sami niki Ya, lho. buat Lintang Pawukir fans, Iya. terima kasih banyak. Iya. Semoga guyub rukun selalu ya. Terima Amin. kasih sudah mensupport Mas Gading dan Lintang. Terima kasih. Matur nuwun. Pokoke matur sembah nuwun. nuwun sangat. Ning ya jane sing maringi pilih kasih lho. Aku iki Lintang karo Gading abang-abang kok nggon aku biru iki wah jan. Lah panjenengan gandengane sinten lho, Pak? Aku ora ndek gandengan aku. Ayo. Kita berdua kan cocok ya, Mas ya. Olah nggih. Yo. Iya. Sudah Ayo. jelas. Lagune ngene, Mas. Sampai Inte lho lagune. Gimana lagune? Dipraktekin coba Mbak Lintang anu. Prakteke. Tangane ngomong. Oh. Nah, terus Gading. Apa? Apa Intai? Kamu itu manggil aku nama Intai Oh, gitu loh. Intai toh? Heeh. Neng BA ki bingung aku, Mbak. Sing penting saire aja kesusule gandengan, saire. Udah aku main manut. Pripun lah iki kalau Aku jenengan emang iki digandeng kamu manut Mas banget Gading. Mas Dan. Wah, aku ki manut kok wonge kok. Dikapak-kapake manut. Wingi wis tak kirimi linke ya kudu dipelajari kok. Apal ya? Apal Mas. Tapi Ben karo wangi, dituntun Mas. Nggih, Pak. mugi-mugi apal. Bukane iki lek nulis notasi ya mendadak, iki mau lagi tak fotokopi. Oh, nggih. Bukane saka saron dhuwur. Niki. Teng tong teng tak dun tan detang detang. Niki mboten kalem-kalem mawon, Bapak. Sing pertama kalem Nggih. dangdut ning dangdut tipis-tipis. Ah. Pamrih ben panjenengan ki romantis iso meresapi ngono lho. Oh, nggih, siap. Nggih. Ya, sampai Inte bukane saron iki Mas nggih. Ning neng nang nang ning nang alon sithik Mas, engko sing keloro sesek ora apa-apa. Yo, Nggih. sing romantis lho. Yo, sampai Inte. Sik Mas, ini lho. Kandeng iki koyo Oh, aku kan Mas, Sik. Mas jenengan
mboten dikirimi to Mas, kalih Ki Geter niki wau. Wis tak kirimi iku sik tak terang dhisik karang yo maklum le gawe agi mau. Wah, nggih. Ini garape ngene ya. Ning nong ning kendang langsung nyaut tak ning neng neng tak tak terang tak dang den. Mas, kendang. Malah mencap-mencap. Kok ki piye to Mas? Aku ya pengen romantis kok ya nang omah ra tau romantis kok. Oh, baca notasi to. Walah. Ayo buka saran Mas, yo. Mas Gading. Dalem Dek Lintang. Mas Gading tahu nggak Apa? bedanya bintang sama lintang? Apa ya? Kalau bintang itu menyinari dunia. Oh. Kalau aku menyinari hatimu. Ayo Ya masuk. ampun. Wis aku angkat tangan, Mbah. Mboten napa-napa, Mangke. Bapak. Ayo wingi Menika wis kan dadak lagunya. Ayo wingi wis tak kirimi linge. Oh. Tarane ajar ning omah bol. Nggak apa-apa, Mancing Mas kok malahan. Lah mancing karo ajar. Ayo Nggak serator apa-apa. golek iwak. Sesuk diapalke mergo iki nak panjenengan iso nyanyi karo Lintang karo jan pas banget ngene iki jane. Nggih. Heeh. Nggih. Lagunya yang duet Apa? aja yang bisa aja. Ah yang Mas. bisa Apa apa? yo? Lintang Yang bisa Asmara ya? apa-apa? Apa ayang-ayang? Manut Apa langgam? derek. On derek. Nggih, derek. Pelok bareng di Lintang Asmara ya. Nggih, derek. Ya, tinggo. Wah, aku mau manut. Yo. Angkat tangan aku, Mbah. Pun nggih, Mbah. Apa to, Mas? Pamit riyen. Lho. Apa? Kowe engko isih mayang barang sih. Joding. Lah ya ki pripun to? Lah. Yo, Lintang Asmara ya. Nggih. Yo, monggo aja. Ya, matur nuwun. Nah, nek iki apal iki Mas, lagune. aku panas banget. Oh, sebentar ya. Kamu kok nggak peka banget sama aku kenapa? Dikipasi sik. Kok dikipasi wong iki keringetan kayak Iya, ngene iya, kok kok iya. dikipasi Ah. piye? Iya, iya, Nduk, kene, Nduk. Aduh aku capek banget. Ayo dilapi nggo tisu. Saiki sementara nggo Kene, tisu kene, garing. kene. sih. Mana Mas? Oh neng Oh. aku ning kene kok. Oh, ya kene. Iya. Pelan-pelan. Terima kasih. Alah, alah, Jan. Terima kasih. Nggih. Purun mboten, Mbah? Ora. Oke, pun. Mboten. Ayo, saiki sementara tisu garing sik. Esuk terus nganggo tisu basah genti. Ayo kemringet kok yo. Nggih. Matur nuwun Mbak Lintang. Nggih, Karo Mas sami-sami. Gading. Nggih. Sementara lenggah Mas meneh Gading. mengko jumen meneh mergo iki saka panitia ngersake supaya Pak Lurah munggah ning panggung sik. Oh, Oh nggih, siap. Karo mengko penjenengane Pak Ustad ya Pak Ustad Pak Sumiran nek ora kleru ya arep munggah panggung, arep nyumbang lagu. Ya. Oh nggih. Ayo. Nggih. Pelok bareng Di. Pelok 6. Mas Gading lenggah, Mbak Kairo lenggah, Pak Lurah Nggih, diaturi matur munggah. sembah nuwun. Nggih, sampun. Matur sembah Mas nuwun. Gading. Terima Mbak kasih. Anting, Mbak Iya. Lintang. Sampun dipinangkani wau pamundhetan saking Bapak-bapak RT Trimanunggal. Nggih. Nduk, piye, Mak? Ngene ya iki gandeng lakone isih dawa banget. Ya ora pati dawa jane. Ya sedeng lah. Iya. Pas pokok iki. Neruske lakon sik karo nonton wong do budalan kae. Ya Mak, ayo tak derekke. Enjing bidal kumara saking jroning raja. Kowe ingkang pala kaswa prabusananira. Lir surya dalira. Saka ing janidi harasa madangi jagat mungo paning sapuca ing wukir marbabang sumerat kening soroting surya megolan gunung gunung ung. 哦 ong. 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 哦
anggap biarsa swaranipun lir ombake samudra Aduh. As. Oh, as. Oh.
Rahanggrus resumbar keterbung melindu kunjing waludo guntur ketuk Reban ngantos tumengklungen anggen kula nengga wonten jawaning pagelaran kraton Ngastina nyerantos rawuh paduka lajeng ingkang putra Jumadung dawuh Penemban nadyan kula inggih Jumadung dawuh Penemban oh ladalah anak Prabu Dirgamuka putra siswaku bejo kemayangan dene ditampa pasuwitanku ana ngersane Suwun Prabu Duryudana monggo sejatine aku suwita marang Sinuwun Prabu Duryudana kuwi mung tata gelar wae mung tak nggo srana nggonku bakal nyirnake sing dadi klilipku ana ing jagat iki dene sing dadi klilipku ora ana liya ya mung kethek Putih Anuman. Mula aku sagung bantu Prabu Duryudana dadi jagoning Kurawa nyirnake para pendha nanging aku nyuwun tumbal ya kuwi wanara sing ulese Setaya Si Anuman. Wah, mengkono, Nger. Nggih. Kula sampun dungkap lajeng keparengipun kados pundi Penemban? Mula aku nganti putra siswaku ya kowe Prabu Dirgamuka. Lan kowe tak keparengake nganti wadya bolos gelar sepapan. Ayo dina iki uga tak kanthi lumarapaning Kendali Sada. Aku nedya lampah panglipunan tak colonge Anuman inggih ngesoaken dawuh. Yen mekaten monggo kula dherekaken.
Salendra ingkang puspita rum kasiliring samira nombre sekar kadung ko ngas kandanyo mawe raras ratnaning griya Duh Iwang Rama dewaku sinuwun sinuwun Mandura ngantos giduh gagap gugup raosing manah kula labet rawuh paduka ingkang boten paring cecala langkung rumiyin sinuwun menawi ateging ingkang abdi pun mayangkara menika upami nandhang kalepatan lajeng patrapana pidana sinuwun sinuwun jagat dewa loro Kakang Anoman tak sono aja nganti kleru ing anarka prawtaning panjenengan ingsun iki kejaba mertui kawidadane Kakang Anoman nanging uga kegawa saka peteng